Kanca-kanca, bocah-bocah kabeh. Ayo saiki awake dhewe padha dolanan, gelem ra? Dolanan apa? Gelem ra sih? Gelem no. Oh, gelem. Dolanan cublak-cublak suweng. Nggih, nggih, nggih. Nggih, gelem ra? Dolanan. Gelem ya. Oh, sing ngono ya. Saiki ngene. Mengko ya sing dadi sapa? Iki ditentokke sing dadi sapa. Mengko nek awake dhewe wong pipa, sing beda dhewe ku sing dadi, ya ta? Oh, ya, berarti sing beda. Sing beda mengko dadi. Sing beda mengko dadi. Mudeng? Mudeng. Ya, ya, saiki ayo kita dibaleni apa dicoba ya. Yo, bareng-bareng yo. 1 2 3. Wong pipa beda dhewe dadi. Sing dadi. Ya dadi. Ya, mas dadi yo. Ini mapan-mapan dhewe. Anu ndrukrem mak. Ah, duduk. Duduk sama duduk ya. Ya. Kene. Aku nang kene yo. Nah, bocah-bocah iki eneng krikil cilik siji ya. Krikil cilik siji iki. Mengko krikile dubengke. Tangane astane sing kiwa kenek tangan kenek, mengko nampa. Ya, mengko nek wis dubengke nganggo lagu, nek wis nganggo lagu cublak-cublak suwung rampung, sing ndelikke, sing gegem kuwi sing ketiban krikil ki mau. Mandeg lagune terus sing ketiban ndelikke. Terus sing dadi kuwi mau bethek sapa sing nggawa krikile. Kuwi dadi ya. Engko nek bener berarti gantian. Oh, sing bener sing ndelikke Bu Puput berarti Bu Puput sing dadi ya. Tapi nek betheke salah dadi meneh Pak Anto ya. Ngono ya. Yo bareng-bareng yo. Dicoba yo. 1 2 3. Cublak-cublak suwenge teng kelenter, mambu kepundung kutel, Pak Empong lera-lere sapa guyu ndelikake sir pae Pak Anto Empong sir pae sapa sing gawa Deborah. Suwenge teng kelenter, mambu ketundung kutel, Pak Empong lera-lere sapa guyu ndelikake sir. Ayo panas meneh yo sapa sir mambu ndelikake. Nah ngono kuwi ya bocah-bocah ya. Dadi krikile kuwi didelikke sampai iso ketemu. Nek rung ketemu ya wis mau dikungkung sak bubare. Sak bubare. Kaya Pak Anto wis ping pindho rung ketemu, ya wis dadi meneh ya. Nah, seneng ta? Gelem ra bocah-bocah dolanan cublak-cublak suweng? Heeh, purun nggih. Nah, engko ning dalem dolanan karo kancane, karo ibuke, karo bapake, karo mase, karo adine ya bareng ya. Ben atine tetep seneng. Ngoten nggih. Nggih sampun. Wis gek ndang saiki kena nyoba. Gusti berkahi. Amin.